السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. أما بعد، الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-darain wa abattana bi asra'i wa a'ada 'alaina min barakatihi wa anwarihi wa 'ulumihi wa karamatihi. وبه وإليه قال. وقال الإمام أبو حامد الغزالي في الإحياء dalam kitab Ihya, unine al-afdalu taikang luwih utama iku an yakhtima yen to ngatamaken sapa wong khatmatan sak khataman billahi dalam waktu bengi, wa ukhra lan khataman kang beneh bil nahari dalam waktu awal. Wa yaj'ala lan yen dadekaken sapa wong khatmatan nahari ing khatam Quran ing dalam awan idadena yaumal isnaini ing dina Senin. Dina Senin fi rakaatayil fajri dalam rong rakaat subuh. Au ba'dahu nautan dalam sa'usi karo rakaatil fajr. Wa yaj'ala lan yen dadekaken sapa wong khatmatal laili ing khatam Quran ing dalam bengi lailatul jum'ah ing malam Jumat. Fi rakaatil maghrib ing dalam rong rakaat salat maghrib au ba'dahu nautan ba'diyah maghrib. Ba'diyah rakaatul maghrib. Liyastaqbal adrapun mapak sapa wong awalan nahari ing kawitane awan wa akhirahu lan ing pungkasane awan, utawa liyastaqbal adrapun madhep apa oleh khatam awalan nahar wa akhirahu. Imam Ghazali dawuh afdolnya kadang khatam di kala malam dan terkadang dikala siang malam, malam siang. Nek awan diusahakan hari Senin, dibaca pada saat sholat subuh. Kalau dihatamkan malam, ditepakno malam Jumat pada sholat maghrib. Kenapa? Biar di awal siang dan di awal malam, karena itu dianjurkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rahasianya warawalan cerita sapa Ibnu Abi Dawud an Amr bin Murrah at-Tabi'i an Jalil radhiyallahu anhu kan wis padha ana sapa para sahabat menika yuhibbuna demen sapa para sahabat ayuhtiman
ayyuh tama ing yen den hatamaken Al-Qur'an min awwalil laili sanging kawitane bengi au min awwalin nahar sanging kawitane awan. Wa an Talhah bin Musarrif at-Tabi'i al-Jalil al-Imam qala man taisa panimu khatama hatam sawaman Al-Qur'an ing Qur'an ayat as-sa'atin ing dalem dindine jam kanat kang tinemu apa ayah minan nahari sangi awan salat mongko nyunaken ngapura alaihi ngatasin man khatama sabal malaikatu para malaikat hatta yumsiya sehingga manjing sore sopeman wa ayyatas saat lan ing dindine jam utawa waktu kanat kang ana apa ayyatu sa'ah minal laili saking bengi salat monggo nyuwunaken ngapura alaihi ngatasi man sabal malaikatu para malaikat hatta yusbiha sehingga manjing isuk sapa man wa an Mujahid dan iku cerita sange Imam Mujahid apa nahwu sebadane hadis. Rahasianya adalah nek dihatamno di awal pagi, maka sepanjang pagi sampai siang sampai sore malaikat tidak henti-hentinya memohonkan ampunan atas orang yang khatam Quran tadi. Kalau dihatamkan di awal malam, maka sepanjang malam juga malaikat tidak henti-hentinya untuk memohonkan ampunan untuk orang yang bersangkutan. Tadi hatame awan mari zuhur, ya berarti timing malaikat jaluk sepuro itu ya sampai menjelang maghrib itu saja. Mulai mari zuhur, mari hatam itu. Kalau dihatamkan di tengah malam berarti yang mari tengah malam sampai menjelang subuh itu durasi oleh jalur sepuro malaikat. Ini pentingnya mengikuti anjuran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Berwaina fi musnadil imam al-mujma' kang den sepakati apa ala hifdhi ngatasi kerksane musnad wa jalalati lan keagungane musnad wa itqanihi lan kukue isnad musnad wa bara'atihi lan bagus isnad rupane Abi Muhammad ad-Darimi, ada yang baca Darimi rahimahullah an Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala idza wafaqa nalikane nepai apa khatmul Qur'ani khatam Qur'an nebai awal laili ing kawitane bengi salat mengko nyuwunaken ngapura alaihi ngatasi wong sebab malaikat para malaikat hatta yusbiha sehingga manjing isu sapa wong wa idza wafaqalan nalikane nepai utawa nyocoki sapa wong khatmau ing khatam Quran akhiral laili dalem pungkasane bengi salat mongko nyuwunaken ngapura alaihi ngatasi man sapa al malaikatu para malaikat hatta yumsiya sehingga manjing sore sapa man qala ngendika sapa ad-Darimi hadza utawi hadis iku hasanun an Sa'ad. Pada riwayat yang berbeda Abu Muhammad ad-Darimi bersumber dari sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas cerita bahwa jikalau seseorang sedang menghatamkan Quran ketepaan awal malam, maka sejak saat itu sampai akhir malam yaitu subuh malaikat jalukna sepuro terus menerus. Ini apa nih? Oleh hatam nepai pungkasane wengi, maka malaikat jalukna sepuro sampai sore. Nah ini yang rada enak ini, rada jembar didik. Artinya efek dari khatam Quran itu luar biasa karena malaikat sibuk untuk
merespon nyepak-nyepakno fasilitas yang akan dijanjikan Allah untuknya. Faslun tayyibun fasal suci fil awqatil mukhtaran dalam beberapa waktu kang den pilih bil qiraati karena arai maca Quran i'lam rasul annal afdalal qiraa'ah dunil utama-utamane maca Quran iku ma barang kana kang ana pemane iku fi sholati dalam sembahyang. Wa madhhabus Syafi'i utai madhhab Imam Syafi'i wa akharina lan kang meneh kabeh rahimahumullah iku anna tatwilal qiyam istune ndawakno ngadeg bis salat dalam waktu sembahyang bil qiraati lan maca Quran iku afdalu kang luwih utama min tatwili sujud tinimbang saking nyuweno utawa ndawakno sujud wa ghairi lan liyane sujud. Wa amal qiraatun apun utai maca Quran fi ghairi sholati dalam liyane waktu sembahyang iku fa afdaluha mongko utai utama ne qiraah iku qiraatul laili maca Quran ing dalam bengi wan nisful akhir utai separo wengi kang pungkasan utai separo wengi kang akhir minhu sangking lail iku afdhalu utama minal awwali tinimbang sangking separo kang pertama. Wal qiraatu ta maca Quran bainal maghrib dalam karene maghrib wal isya ila isya iku mahbubatun kang den cintai kang den senengi malaikat kang den demenaken yang dianjurkan. Wa amma qiraatun nahar anapun ta maca Quran dalam waktu awan iku fa afdaluha mongko utai utama-utamane qiraatun nahar iku ma barang kana kang ana apa iku ba'da salati subuh dalam waktu sause salat subuh. Walau qira'ata lan orang makruh iku maujud fil qiraati dalam maca Quran di waktin ing dalam waktu suci minal awqat sang pira-pira waktu. Wala fi awqatin nahyilan ora makruh ing dalam pira-pira waktu larangan anis sholati saking nglakoni sembahyang. Wa amma mana pun tai barang hakau kang wis nyritakaken hu ing masaba Ibnu Abi Dawud rahimahullah nyritakno an Mu'ad bin Rifa'ah rahimahullah an masyayikhin saking guru-guru annahum suhne masyayikh iku karihu sengit sapa masyayikh al-qira'ata ing maca Quran ba'dal asri dalam sausi asar. Wa qalu lan padha ngendikan sapa masyayikh innaha stuhne ngaji mari asar iku dirasatu Yahudin ndrese wong Yahudi fa ghairu maqbulin mongko utawi ma hakahu Ibnu Abi Dawud iku kang ora bisa diterima. Wala aslan ora ana dasar iku maujud lahu keduwe ma hakahu. Wa yaqtar lan milih sapa wong minal ayyam misalnya pira-pira dina milih al jum'ata ing dina Jumat wal isnain lan dina Senin wal khamis lan dina Khamis wa yauma Arafah lan ing dina Arafah wa minal a'syari lan saking 1/10 al asyrul awal ing al asyrul awal ing 10 dina kang pertama min Dzulhijjah sange wulan Dzulhijjah wal asyrul akhir lan separuh kang akhir min Ramadan sange wulan Ramadan. Hati-hati karena arek wis mulai deres Qur'ane gak jamin derse ganti deres HP mumpung dong paminas syuhur lan sange pira-pira wulan Ramadan ing wulan Ramadan. Ketahuilah bahwa sesungguhnya baca Quran yang paling utama adalah dikala sholat karena nilainya banyak. Setiap huruf dinilai 100 kebaikan. Dari sini lalu bisa disimpulkan mulane sembahyang itu yang paling panjang afdolnya adalah
ngadeke. Rukuk dan sujudnya ya biasa-biasa saja, tapi berdirinya yang agak lama. Kenapa? Karena nek ngadeg suwe iku sing diwaca Quran, tapi nek sujud suwe sing diwaca tasbih. Tasbih dengan Quran lebih utama Quran. Wis tahu jajal sembahyang sing suwe ngono, sembahyang sunnah, maca Yasin, maca Waqiah, maca Al-Mulk, maca Ad-Dukhan, tahu jajal. Ati jajal lah pisan-pisan nek enak diterusno. Ya, baca deres satu rakaat, satu kali berdiri baca semampunya, apa satu halaman, apa satu lemper. Nek ketepaan sing diwaca iku lancar ya maca pirang-pirang lemper, engko nek mandeg ya rukuk ngono ya wis. Waduh terus apa Allahu Akbar. Iya. Saya punya teman kiai dari Tebuireng, cucunya Mbah Yai Adlan Ali, namanya Gus Pung, Gus Maghfur Ali. Iku sing sering ketemu nang Madinah. Ketemune iku asik ketika menjelang subuh, ketika malam kira-kira 1 jam menjelang subuh, ketemunya di sisi baratnya Raudhah agak belakang. Biasanya sembahyang terus, ternyata deres. Jadi deres ambek sholat. Jadi ya durasi berdirinya ya nggak usah dibatasi, mau sembahyang ijen suka-suka. Umpamane kuat maca setengah juz ya baru rukuk ya nggak apa-apa. Malaikat ya gak andung-andungan ngenteni. Sopo ini rek gak rukuk-rukuk. Ya ndak. Ambek deres. Berakhir menjelang adzan subuh, terus adzan subuh ngikuti adzan subuh, setelah adzan subuh terus sholat qobliyah dan seterusnya, sejenak berikutnya qomat terus sholat jamaah subuh, begitu salam langsung melayu lurus ngiwo terus ngidul langsung ketemu Raudhah. Itu teorinya. Lanang nek wedok yo ono urusane. Kapan timingnya sudah dibagi sendiri. Itu yang gampang ketemu malah di Madinah nek waya umroh. Mbok ra semayan ya petuk ae. Ya baru dijajari ngene. Waalaikumsalam salaman rangkul-rangkulan sudah. Ya, dipertemukan Allah di sana. Ya doma gak tahu petuk, jadi gak tahu saling kunjung. Nah, adapun kalau baca di selain sholat, jadi karena nek maca waktu sembahyang nilai ini lipat gandanya banyak, maka silahkan baca Quran yang banyak pada saat sholat. Adapun kalau baca Quran di selain waktu sholat, sing paling utama bengi, lebih utama lagi separuh malam yang terakhir, artinya waktu-waktu yang hening menjelang subuh, deres Quran itu rahmat Allah banyak yang diturunkan. Jadi deres-deres yang itu bening, usume podo turu ngorok kene deres Gusti Allah perhatian banget. Iki usume wong turu kok deres, nah iki istimewa iki. Wal qira'ah bainal maghrib wal isya, sangat dianjurkan juga baca Quran antara maghrib dan isya supaya kita punya kesibukan yang positif. Jadi maghrib setelah sholat dan prosesinya langsung ngaji sampai isya. Adapun nek awan
yang paling utama adalah ba'da subuh. Kenapa? Nek awan kok gak direkomendasikan? Nek awan nyambut gawe. Mulane Kanjeng Nabi gak mongkon awan-awan maca Quran. Iku nek ana kesibukan, lah nek nganggur ya digawe deres. Tidak ada waktu makruh untuk baca Quran jam berapapun, siang maupun malam. Walaupun di waktu yang kira-kira sholat makruh, maka tetap baca Quran tidak ada masalah. Adapun pendapat yang mengatakan bahwa maca Quran Mariasar itu gak apik, dianggap mirip dengan orang Yahudi, itu statement yang tidak bisa diterima dan tidak berdasar. Kalau milih hari, maka diutamakan Jumat, Senin, Kamis, hari Arafah. Kalau bicara waktu yang terpilih untuk deres Quran dari 10 hari, maka dianjurkan 10 hari awal Dzulhijjah, 10 hari akhir Ramadan. Nah, ini kok 10 hari akhir Ramadan ini lho wis mulih. Nah, iki nek ndok omah taruhan niku, kuat-kuatan deres Quran karo deres HP. Nek TV saya wis gak payu saiki. Sing laris itu barang cilik dipendeliki ya, gak mari-mari sampai mripate pegel. Ya, tergantung pribadi masing-masing. Ya, biasa-biasa saja lah, tidak usah teradiksi, tidak usah ketergantungan dengan media elektronik. Yes, mengalir aja. Kalau bicara bulan, yang terbaik adalah Ramadan. Faslun utaikan fasal suci fi adabil khatming dalam nerang nubit kotok pira-pira tata kramane khatam Quran wa malan barang ya ta'allaq kang hubungan apa mabi kelawan khatam. Bab fasal menerangkan tentang adab khatam Quran dan hal-hal yang terkait. Qaddama teman wis dhisik apa annal khatma setuhune khatam Quran lil qari'i kedue wong kang ahli maca Quran wahdahu suwijine qari. Iku yustahabu dan bilang-bilang sunnah ba yakuna yanto ana apa khatmu aniku fi sholatin dalam waktu sembahyang. Sudah diterangkan sebelumnya bahwa khatam Quran bagi orang yang ahli baca Quran, qari bukan qora. Siji harokat maknanya beda jauh. Maka sangat dianjurkan bahkan disunnahkan khatam Qurannya pada saat sholat. Wa amma man anapun utawi wong yakhtimu kang ngatamna sapa man fi ghairi sholatin dalam liyane sembahyang. Kal jamaati kaya kumpulane wong akeh alladzina yakhtimuna kang padha ngatamaken sapa alladzina mujtami'ina hale padha nglumpuk kabeh iku fayustahabu mengkoten wirang-wirang sunnah wa ayyakuna yen ta ana apa khatmuhum hatame jamaah iku fi awwalil lail dalam kawitane wengi awalan nahar utawa dalam kawitane awan kama taqaddama kaya barang kamu disiapuna. Adapun kalau dihatamkan di luar waktu sholat, kumpul wong akeh semaan Quran, maka sangat dianjurkan hatamnya itu di awal malam atau awal siang, jadi pagi. Wah, angel iki. Wa istahabulan dan bilang-bilang sunnah apa siyamu yaumil khatmi masani dinane hatam Quran. Nah, iki Ramadan kan pumpung poso terus. Iki hatam pas wayahe poso. Ya, sik hatam pas wayahe poso, apa poso pas wayahe hatam? Ya karena timingnya waktu Ramadan ya poso. Kejaba sing gak poso jadi urusan ngono arek pondok sing gak poso ingin aja. Dilacak itu nanti. Kalau sudah terbukti ya sudah diolehno ae
ono arek mondok gak poso iki. Kriminal itu. Pelanggaran berat. Wa yustahabbulan dan bilang-bilang sunnah apa siyamu yaumil khatmi illa ayyusadiha kejaba yen to nepai utawa menderi apa khatam yaumu khatmin yauman ing dina naha kang larang apa asyar musyara'an siyami saking masani yaum. Sunnah puasa di saat khatam Quran, kecuali kalau berpapasan dengan hari yang dilarang puasa. Sepanjang tahun itu sing gak oleh poso hanya 5 hari, 2 hari raya Idul Fitri, Idul Adha dan ayyamat tasyrik saja. Berarti total hanya 5 hari ku sing gak oleh poso. Liyane ndak ada masalah, bebas poso. Iku sing wetan guyon ning ngadep ngalor iku lha kok sandinge ondo iku. Sandinge Talase. Kacamataan sapa itu? Siapa itu? Yang kacamataan sandinge Talase guyon mek kancane. Jadi virus itu nanti. Nah, iku nolengetan. Nah, saya ingin nolong melon. Ya, iku tola-tole lho dilu. Iku ngejak guyon kancane dadi virus nanti. Nek gak hajat ngaji, aja ngaji wis. Waqad sahalan hali teman was sahih an Talhah bin Musarrif wal Musayyab bin Rafi' wa Hubab bin Abi Sabit at-tabi'in al-kufiyin rahimahumullah ajma'in. Apa sing sahih annahum sune kabeh kang wis padha ana sapa kabeh imam Talhah, Musayyab, Hubab dan yang lain. Nah iku kanu padha ana sapa kabeh niku yusbihuna manjing isuk kabeh siaman hale kang padha poso fil yaumi ing dalem dina alladzi kanu kang wis padha ana sapa wong akeh mang ana iku yahtimuna ngatamno Quran kabeh fihi ing dalem yaum wa yustahabulan dan bilang-bilang sunnah huduru majlisil khatmi nekani majlis utawa palenggahan khatam Quran liman gede wong yakra'u kang maca sapa man waliman lan kedue wong lam ya la yuhsun kang ora bisa bagusi sapa man al-qira'ata ing maca Quran. Para ulama tabi'in terbiasa dan beritanya valid nek mene wae khataman malah poso. Saiki malah wali aneh. Nek semaan niku pas wae dina Kemis tambah gak poso. Alasannya sederhana, deres Quran ngaji Quran niku gelis luwe, ya teko atine dhewe-dhewe nyatane Ramadan ya gak apa-apa karena luwene jamaah akeh wangi. Ana ijen iku ya krasa. Nek gak kulino biasa-biasa. Sunnah menghadiri majelis yang ada khataman Qur'annya, terutama di saat khatam. Baik bagi orang yang ahli baca Quran, bisa baca Quran, atau yang tidak bisa baca Quran. Karena demi mendapatkan sejumlah rahmat yang diturunkan pada majelis itu dan mandine donga. Kan sampai kanjeng Nabi dawuh, "Idza khatamal abdul Qur'an shalla alaihi 'inda khatmihi sittuna alfa malak." Rawahu Dailami an Amr bin Syu'aib. Ketika seorang hamba sedang khatam Quran, maka malaikat memohonkan ampunan di tempat di saat khatam itu jumlah malaikatnya 60.000 malaikat. Loh. Iki sing paham. Lah arek-arek santri iki nek ana khataman niku
pas wayahe ndonga iki yo gak gelem moro. Ya, encene gak ndek dosa ya gak kepengin disepuro. Gak ndek dosa kok gak rumangsa duwe dosa. Leren diobrak-obrak, ayo nama masjid kabeh iki khatam iki semaan. Baru kelunuk sing modal morot, masyaallah. Ya karena belum tahu, ya diberitahu, dituduhno. Faqat rawaina mongko temurus nyeritane ingsun fi sahihain ing dalam hadis sahih loro Imam Bukhari Muslim. Itanu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku amara merintah sapa Rasulullah al khuyyad ing pira-pira wadon haid diperintah bil khuruji kelawan metu yaumal idin dalam dina riyaya liyashhadna drapun padha ngadiri kabeh al khaira ing kebagusan wa da'watal muslimin lan ing pendungane wong-wong Islam. Hadis sahih Nabi memerintahkan orang-orang yang sedang menstruasi untuk tetap ikut keluar pada prosesi salat Id di mana berada untuk ikut menyaksikan kebaikan dan syiar Islam, dan yang paling penting melok ngamini dongane wong-wong Islam akeh. Wa rawaina lan nyritakno ingsun fi musnadid Darimi an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu ing stuhune Ibnu Abbas iku kana ana sapa Ibnu Abbas niku ya jalu dadekno sapa Ibnu Abbas utawa ngangkat Ibnu Abbas rajulan ing sijine wong lanang pegawe utusan yuraqibu kang niti-niti sapa rajulan ing wong lanang liya yaqra'u kang maca sapa rajulan Al-Qur'an ing Qur'an fa idza arada mongko tetkaran ing ngarepno sapa rajul sing kari iku ngarepno ayyakhtima ing ento khatam sapa rajul khatam Qur'an sapa rajul a'lama mongko maringi pirsa sapa rajul sing awal Ibnu Abbas ing Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma fa yashhadu mongkon nekani sapa Ibnu Abbas dalika ing mengkono-kono majelis khatam Quran. Ada sebuah riwayat Ibnu Abbas saking menting noe untuk selalu hadir pada setiap majelis khatmil Quran sampai ngangkat seseorang, mengutus orang untuk niteni menunggu kira-kira nek wis meh khatam aku dikandani, aku tak moro. Indah ya. Nek ngerti. Iki ngrungokno ta iki? Hah? Oh ya wis, ngundang denger tok lek gak ngrungokno. Jadi Ibnu Abbas sampai menugasi seseorang. Engko nek wis meh khatam aku dikandani ya, cara sekarang telepon ya atau WhatsApp ya, aku tak moro, supaya tidak kehilangan momen penting yaitu ikut ngamini dungane khatam Quran. Hanya orang-orang yang mendapatkan petunjuk dan pertolongan Allah sajalah yang merasa terpanggil. Ya muga-muga sing ngaji-ngaji iki atine ana magnete. Anak gak anak magnete ya suwe-suwe mati rasa bahkan khatam banda ya sih wallahu a'lam. Waruyalan warawan nyritakno sapa Ibnu Abi Dawud bi isnadaini sahihaini lan sanad loro kang sahih karone an Qatadah at-Tabi'al Jalil al-Imam an qol kana wa sapa Anas bin Malik radhiyallahu an iku ana iku idza khatama nalikane khatam sapa Anas bin Malik ngatamno Al-Qur'an jamaah mongko nglumpukno sapa Anas bin Malik ahlahu ing keluargane Anas bin Malik wa ta'ala nuli donga sapa Anas bin Malik. Anas bin Malik itu punya perhatian yang berbeda dengan sahabat-sahabat yang lain. Nek katene khatam Quran keluargane diceluki kabeh. Terus dikon nunggoni njur dijak ndonga bareng-bareng. Nah sing diceluk yo gak gelem moro, alah jene gurung tutuk ngajine. Kudu beda ya, seru keterangane karo keterangane kudu beda. Warawalan nyeritakno sapa Ibnu Abi Dawud bi asanida sahihatin
lan bir sanad kang sahih anil Hakam bin Utaibah bita al musannah fauqu tsummal musannati tahtu tsummal ba al muwahhadah at-tabi'il al jalil al imam qala ngendika sapa Hakam bin Utaibah arsala utusan ilayya mari ingsun sapa Mujahid wa Abdah bin Abi Lubabah faqala mengkono ngendika sapa Mujahid lan Abdah bin Abi Lubabah unine ucapan inna sune kita iku ursilna dan utus kita ilaika dateng panjenengan li anna krana sune kita iku aratna ngarepaken kita annahtima ing ngatamna kita Al-Qur'an ing Qur'an wa du'a halu utai donga ing utai halu utai dungane iku mustajabun kang sinembadan inda khatmul Qur'an dalam nalika khatam Qur'an wa fi ba'di riwayati lan iku ing dalam setengah pira-pira riwayat hadis as-sahih kang sahih apa annahu sune kelakuan iku kana ono apa kelakuan iku yuqalu den aturaken apa innar rahmatan sune rahmat iku tungzalu den turunaken apa rahmat inda khatimatil Quran dalam nalikane khatam Quran. Sebuah sanad yang sahih menerangkan bahwa ada orang yang diutus untuk menyampaikan pesan lengkapnya ini. Hakam bin Utaibah dari kelompok tabi'in, seorang ulama besar, cerita bahwa beliau diutus oleh Imam Mujahid dan Abdah bin Abi Lubabah. Disampaikan bahwa kami diutus menyampaikan sesuatu kepada Anda karena kami ingin menghatamkan Quran. Inna ursilna ilaika li anna aradna an nakhtimal Quran wa du'a mustajabun 'inda khatmil Quran. Sementara doa pada saat khatam Quran itu mandi. Tambahan riwayat yang lain, rahmat Allah benar-benar dicurahkan di tempat di mana khataman itu berada. Nah, sekarang tak ke IPR. Sekarang kan lagi marak khataman Quran nunggu grup WA. Halo? Di grup WA. Lah iku kok malaikat tekone nang ndi? Hah? Bid'ah kabeh. Iya. Malaikat itu tekone nang ndi? Nanggone Telkomsel. Ngawur. Iya. Saya sejak dari awal tidak sependapat. Ya cuma meneng ya. Ya lotong cek tergugah ngaji ngono. Winginane ada kiriman WhatsApp begini. Pak Ustadz mau tanya. Iya. Apa? Saya ini ikut 2 grup khataman Quran dalam sepekan. Dalam 10 hari, 1 hari 1 juz. Kok ya kebetulan 2 grup ini saya dibagi juz yang sama di 2 grup. Bolehkah kalau saya baca hanya 1 juz saja di juz 22 itu, kemudian laporannya yang saya double no. Saya laporan pada grup WhatsApp A, saya sudah baca. Laporan pada grup WhatsApp B, saya sudah baca juz 22. Saya bilang tidak boleh. Nah, nek ngono ya di total aja. Kula pun nate maca juz kali 21 bingen niku pun. Ono hataman kok korupsi ya. Enggak, sekarang update karena situasinya seperti ini. Guayang, buanggang. Ini juz sekian belum ada yang baca. Ya saya. Persoalannya tidak. Ya tami'u fi
majlisin wahid. Ini loh, malaikat itu loh tekone nanti. Akhirnya malaikat bingung, yo gak teko gitu. Ono istighosah daring. Piye? Hah? Ya kan istighosah itu kan dihadiri para malaikat. Ya, terus yang diparani sing ndi? Apa sing mimpin? Ribet. Aku gak melok ngono-ngono. Ana tawaran khataman Quran, wis gak ngerespon. Maca dhewe kok entuk akeh. Ki khatam-khatame dhewe real ya. Nah, saneh-aneh lah, dimodernisir, akhirnya dipelintir. Tidak pernah terpikir kan yang seperti ini? Ya. Nah, ini oleh manfaatnya ngaji, ngerti tatanannya piye. Nek ndonga istighosah iku lan mandi, karena sing ndonga akeh di majlisin wahid. Lah nek perenco-perenco kira-kira terus apa ya mandi? Kok nilai sakralnya kok hilang? Ngaji jarak jauh pakai live streaming. Ya. Yakin adab ta'allum hilang. Kenapa? Nek ngaji ini kan bersimpu semua, silo, lungguh tempo, gelek sendenan, ada yang ngantuk-ngantuk titik, tapi kan sopan. Iya kan? Nah, saya ini ngaji mbak YouTube, klesetan mbak mangan kacang, ambil HP-an, nyentel TV ya YouTube. Habis kadang ya keturun, terus di tengah-tengah tayangan gedung-gedung tinggal nang jeding, gak sopan. Gak sopan. Tapi terakhir terus ya lotong sih timbang gak ngaji. Lotong timbang meniku langsung ngacung hadir, langsung komen hadir saya. Teko nanti orang nanti orang ngomai dewi bingung kabeh malaikat dina-dina iki gara-gara corona daring. Nah sing parah maneh sekolah daring. Tidak ada di Mambaul Hikam. Sekolah daring. Entek-entek paketan. Iya kan? Walid wong tuane nukokno HP Android. Wah. Ya apa hasilnya? Apa pinter? Ya pinter HP-an. Umpama lulus, ya lulus daring. Lulusan daring. Barokahe koro. Gak jelas kabeh. Ya iku jenenge lulusan GJ. Apa? Sampai hari ini yang lulus sensor hanya pondok pesantren. Itu pun yang berani. Tapi yang tidak berani, ya gak wani. Ini untungnya kalau pondok pesantren, santri ini semuanya mungkin tidak menerima santri dari luar, sehingga lebih aman karena isolasi jamaah kan, yus keruntelan gini. Ya, yang penting aman, sehat, guyu tambah lembu ini. Oh semuanya yo dokoh, mari ngono yo asupan gizinya yo ditambah, jajanane yo istiqomah. Arek mondok kok lembu-lembu iki piye sih? Nek bingen arek mondok lembu iku wong tuane sedih. Kowe mangan tok ya nang pondok ngono.
Nek kuru baru bangga. Sekarang kok mondok, arek mondok kok kuru. Boyong. Ya, anake kuru kurang gizi, cacingan. Nyambangi anake kok tepakan lemu. Masya Allah, kuwirang perasane ngono iku bener. Wong anake bendina jajan pentol. Ya bunder kali kaya. Allah Akbar. Meniku lak wong tuane garo nek ngapalno yang bulet, gak tutup bolak-balik kena remedi. Hah? Aku ya kadang guyu nih wong tuane gedung-gedung, anak mau gelembosi. Iya, turu. Ya lumayan, mripate sutut. Tapi gak batas sehat arene kakean turun. Mbuh. Meniku wong tuane pondok-pondok nang tulu-tulure, anakku mondok nang Mambaul Hikam. Sakniki ngapalaken Quran, pun khatam. Turu wae, aku yang guyu ae. Mulai kok pinter turu. Akhirnya krono barokah, akhirnya dodol prabot sing jurusan digawe turu. Dodol kasur. Dodol selimut. Karena nang pondok turu. Wis oleh barokah ini wong dipirakati. Akhirnya kok ya tembus dodol jurusan prabotnya lumayan. Masya Allah. Semongko itu sejak kecil kan sudah kelihatan. Mungkin nek gede dari semongko. Artinya nek tumbuh cukulane model ngene iki kaya iki wit semongko. Engko sampai gede dari semongko. Iki cukulan ngene kaya terong. Wis sampai gede dari terong. Gak mungkin terong dari semongko ya gak mungkin. Iki dukur-dukurane piye? Dukur-dukurane kerai. Oh ya dadi kerai. Ya muga-muga gak paham. Muga-muga gak paham. Oh, arek jurusan bendoyo iki. Karena turunane kerai. Wallahu a'lam. Derajat itu Gusti Allah sing nata. Wa ruya bi isnadihi as-sahih utawa maroma ya kene lan critakno sapa Imam Ibnu Abi Dawud isnadihi as-sahih an Mujahid qal kan ngono sapa wong-wong sapa para ulama iku niku ya jami'una padha nglumpuk kabeh inda khatmil Quran dalam nalika khatam Quran. Wa yaquluna lan padha ngendika sapa para ulama innar rahmatan sunni rahmat iku tunzalu den turunaken apa rahmat inda khatmil Quran ing dalam nalika khatam Quran. Sanad sahih diceritakan bahwa para ulama itu berkumpul di satu majelis di mana di situ dihatamkan Quran karena rahmat Allah disentralkan ke situ. Berarti kudu nglumpuk. Nek hataman jarak jauh malaikat yang nglumpuk nang ndi? Yo gak sida nglumpuk. Enake marani sing ndi yo? Marani sing ndonga ae. Ndonga gak ana wangi ya ijen ya. Nah, langsung sembuh gak ngurusi malaikat. Masih jelas saya ndak ikut yang begitu-begituan, aku tak hataman dewe. Kenapa? Gak jelas. Jelas ya, ludung memacu orang-orang biar semangat baca Quran itu aja lumayan lah barokah HP-an. Tapi 10 dino sak juz. Sak juz piye? Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amin
في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فاهدهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فاهدنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.